Ono warung kopi anyar ta? Warkop Sahabat. Lupa ngambilin. Opi oi, opi opi. Opi. Bayo, anyar bakul yuk. Turu bisa. Woi, kopi woi. Bayo. Awakmu, Ju. Kok awakmu? Kamu tak sendiri warung iki. Oh, iya, Cuk. Alhamdulillah. Aku ini ndelok Hong Kong, Cuk, nang oleh 4G. Hasilnya tak gawe no warung iki, Cuk. 4D, 4G. Mau ngira sinyal. Bocah gaul, Cuk. Nah, kok cek iku pesen opo rene iku? Pesen apa ya? Golek Mesir. Aku pesen opo? Tolak. Bisa aku pesen dulu, Pak. Buat kopi. Nah, paspornya apa iku? Paspor. Ora pe marang nang Mesir, Pak. Paspor. Lho, paspor wifi nih. Ora iku deh, saya kamsut. Paspornya buat kopi iku lho. Paspor buat kopi kita. Paspor iku iki lho. Halo, buat kopi. Paspornya luangkan waktu untuk orang terkasih. Piu, ketombe ico ay. Yo wis tenan tak gawe no. Stop berhenti hop. Gak sida. Wis gak sida, aku pesen nutrisari rasa jukut iku lho. Jangkrik iki. Kan pesen iki ta? Iki iku gak cuwet, Ju. Iki ngono keres peren. Sembangane kok rewel-rewel tak ladeni iki lho. Kelapa muda. Rasane gak kalah do karo mama muda iki. Mending. Mama muda. Wis lagi mesin nutrisari rasa leci lho. Tapi warna iku ireng. Gak usah banyu, kan es batu, terus udeken. Oh, kok sih maksudnya paku penas iki. Oh, mantep iki ngono. Kakak, iki teman-teman. Pesen kopi ya, kopi. Ya wis tenan sih. Awas nanti kasih dol meneh. Bocah kok rewel ngono. Akan kuracuni dia dengan micin agar lebih bodoh lagi. Loh, kopimu. Makasih, Bro. Baik, ajib banget ini. Loh, ya iku menu spesial di warung kene iku. Soale kopi iku gak ditimbun teko lambunge luwak. Loh, lah terus? Kopi iku ditimbun nggone lambunge Godzilla. Pantesan layak, Bro. Bikin gebres. Nah, kopi Godzilla ini regane piro, Bro? Murah juk nek masalah rego. Lewae gak larang. Apa, Bro? Bro kopi ngene kok 10.000. Ora warung pangkon kan 10.000. Jare warung sahabat, regane gak bersahabat. Sahabat apa kami ini? Sahabat, Bu. Bisnis yo bisnis. Coba bocah mutu-mutu lapor kene iki. Lho, iki permen sikil. Oh, Pak Le, kopi iki. Kayak apa Le? Ya, udah tidak jam saja ngerti duit. Lho. Suwun Pak Le. Yo. Aku sing ngono kon. Kon kenapa lu ngono kon iku? Tuku Pak Le, aku ngelak Pak Le. Nek duit teko aku mau iki. Nah ini aturan dhek padha karo njaluk bocah loro iki. Kita pesen apa iki? Tuh gunung Le, rong cetak. Apa kon iku? Cilik-cilik otak kan
betul barang. Kono. Nanti dek mulai. Tak gelek nang gunung dhewe. Oleh pelanggan siji wis kena blantik sisan. Lah niki pinter e sih, tak cilik-cilik saiki gara duwe yo. Tinggal pul wae. Gelang. Tuh, empuk kurang wah, kurang. Nah, dia lagi. Turu. Woi, tangi woi. Wah, kurang nih lo. Iya bos, sorry bos. Kau ngantor bos. Kurang sih bos, kurang nih. Loh, cuman bos ya aja. Iya, aku mau rewangku anak buahku itu mau Loh, lagi sih kopi ini piro aja? kopi ya 3.000 aja. Wis tak tinggal munggul sih ya. Wah, tak beres kopi. Kopi 3.000 diwara 10.000. Awas kon. Masak sendiri, makan sendiri. Ngono, ngaku dadi duwe warung kopi dikorupsi emplok iki. Oi, cangkrek. Awas kon.